Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedulur, kini takon maring Rita nggih. Tak. Apakah Ana kowe kucukan uli MBG apa ora? jere ta oli Kang? Oli. Lho ki mulai ana kinyu mulai ora oli. Bisane ora oli kenapa? Kena sasi puasa. Bali nangis jero oli sih kuwi. Anis tepangan dean apa? Tepangan apa? Tekan pati rembok. Kena bocah mbok. Mikine nyontakun jero oli. Bareng tak dedes-dedes. Jebule apa? Wis tepangan sekolahan kuwi ora doblongan ki bocah. Lho. Alah lila. Oh berarti wis tepangan temenan bukan? Apa ora tau puasa anak Erika? Anggere mangsane wong sahur to yo melu sahur. Jere puasa kaya jebule bali nangis jero oli MBG cempulek jebul maning diwodoni nang kancane jere ora puasa kaya kuwi lho kowe wirang wong tuwa kaya kuwi. Kowe Rika mesti gemien kaya kowe dong cilike. Lho yo ora kaya kuwi lho. Cilike nyuwos ngalime pol kaya. Kowe bocah metuan sekang pondok. Ana maning ki. Siki mbok Rika ora ngerti. Sepet puasa MBG niki snack, ngerti snack? Oh, snack. Iya snack. Oh iya. Snack mukna ora salah sing biasa. Padha nang wong kumpulan apa wong rapat kuwi sandikane snack. Iya kayak kue, mau puasa. Bisa tepangan sore kayak kue. Oh, begitu ya. Iya. Ngemben nek misale wis bubar badan dan ya panganane biasa maning, ana segane karo sneke. Oh, yo jen wareg yo to. Oh iya, wareg. Padahal zamane nyong mbiyen dong masih cilik. Sekolah 250. Wis gede banget, 250 perak kowe kan. Oh, yo lho. Lho ku anggar sekolah jajane apa boy? Nyong gemin malah. Angger nang omah urung sarap ya. Jajane kupat. Disuki sambel kacang, kuwi seger banget. Kadang malah sering tuku dolanan kayak wong-wongan. Sing Atom, Dragon Ball apa kayak kowe. Lho. Berarti ku seneng dolanan wong-wongane kuwi. Iya nek gemen yo ngaranine wong-wongan. Bocah siki ora ana yo. Dolanan wong-wongan kaya kuwi padha ora ngerti. Ngertine jare boneka kecil kaya kuwi. Iya.
ke weling Rika ngasuk nang misalnya anake mangat sekolah maning oli MBK ya kan gawe bali aja tepangan ngana ngisi-ngisina. Yo ritong ko tak omay kay bocah tak omongi. Oh, kan aja tepangan sekolah kan. Isin karo batir-batir yang pada puasa. Iya betul. Ya wis deset Kang. Kayaknya semantan suwe ke ya. Wis deset ya, pamit ya Kang. Yo cukup segitu sedulur. Cuman kenduk rasa kaya kuwi. Ya wis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya kelilan.